Bu. Tik tik. Tik tik. Wong kono mabu. Oke. Apa nih? Ini bateri. Itu loh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Aris Manisir. Cis, gimana sih? Kalau pemirsa dengerin Atit dolan di omah iki, biasanya semenjak Atit pindah di omah lor wis jubarang dolan rene. Yo Tit. Kenapa? Kalau gak di KI permen pandut. Engko nek di KI permen pandut piye, Tit? Ki pemirsa kape ngeterke belonjo ibu Yatit, yaitu ibu Pinky, kape berbelanja neng gini Mbak Tri pemirsa, soalnya apa aku jenenge mengko kape ngadakno masak-masak di rumah Mbak Erna, jadi apa yang diwit cuma belanja nih di yo. Yes, benar. Kita masak apa yo, ditunggu-tunggu video selanjutnya. Kengko yo belonjo apa yo pemirsa, saono eko mengko apa mengko ditonton aja keseruane di channel Aris Manis. Nah, blonjone mengko yo nganu pemirsa urung ngerti ki arep blonjo apa ae. Dadi ngerti ya pengen bahas apa ngomong. Jadi mengko kita nganu engko lagi omong Mbak Erna dimasak iki Mbak Erna kita makan bareng-bareng. Kita tutup ya rumahnya. Tutup, Dik. Omahe tutup. Ki karo bersama Atit pemirsa temu kangen. Pemirsa temu kangen. Temu kangen kita bersama Atit karo ditumbasno engko njaluk apa Atit jajane. Jajan. Jajan. Jajan apa? Yupi. Yupi. Ya. Senengane ati Yupi wis, Dik. Oh. Ya pemirsa, aku tak menuju ke rumah Mbak Tri dulu karo mengko nang ngene Mbak Puji nukoke ati jajan lho pemirsa. Esuk-esuk wis mrene mumpung ati dolan no, kok biasane ora tau dolan saiki. Dan mumpung libur. Tanggal abang. Tanggal abang. Wenyo napa? Sing kok ayam e dhewe ono. Sawine gak ono paling. Iki bateri. Gitu loh. Gak ono pik, gak ono sawi. Gak ono sawi ya, Bu. Sawi gak ada. Habis. Rupuke sing ndi? Iki lek dik kotak-kotake. Heeh. Bu sampe bundenge, Bu. Ya. Piye? Ayam kalasan ini. Karo 3000. Ayam kalasan apa, Dik? Ayam kalasan. Oh, tunggu. Ungkep. Sing sore, Dik. Atit, awas. Pengen kicap C. Dah ngop. Kok gak ono anune ketoke, Dik. Mbak, minyaknya medhok ora iki? Pisang. Mbak rajune iki pira, Mbak? Takon iku 50. Iya, satu ning kono ya. Mbak Tri, pisang. 4000. Lere, iki susu. Susune kuwi 5000. Iya, petang iki. Sing kuwi 7,5. Sampai berapa? Ya wis lah, Dik. Aki. Kula. Sing pisang ku ngombe ngono. Manut sama nae. Susune kedalon iki. Malah enak to? Ya kok nek karo ngombe kok gak bosok. Ora. Jam kuwi lek sing rada entah. Nggih. Halo.
Lha sampean arep opo sing rojo opo sing kae malan ta? Oke, Pak, sambal tomat. Bapak terus tadi salah, kok salah? Wih, Mbak Rao belonjo, Mbak Rao. Mbak Rao belonjo. Mbak Yatit kalau, tit, Mbak belonjo. Apa? Belonjo. Apa? Sambal teri. Oke, ada sambal lo deh. Oke. Mbak Rao nyak nganong. Cukup. Menurut buruk gitu. Rambangnya, terlalu aku mau kalahin juga. Aduh. Piye titik? Minyak rasa ada, Bu. Mas. Digodok enak, Dik. Iya, gitu ya. Masa capcay di kayak menyo. Ora aku digodok dhewe iki kayak ya. Mbak Rao apa tumbas apa Mbak Rao? Sambal teri. Sambal teri. Mbak Rao mau makan gue. Hah? Iku lepas diuncalo kita mau. Ini satu tok. Ya erong ya. Tambah siji kayaknya. Cincil ae. Ya enak banget. Rame. Sampai ya. Kayak dua prene jadi. Ini udah ayo mungkin. Kira-kira kok tanggung susu wih, rojo lah jenis. Lah sing gede kayak rojo nih? Gede malah itu rojo gede itu susah nih. Orang yang pintu setengah ya? Pintu setengah ya. Piane sih. Piane ya, nanti Cina namanya. Wih, gundel. Denis, Denis, gula apa nis? Denis melok konten. Mbak kira iki mau? 10:30, 10:15. 10:15 sampai 15:30. Urung iso. Ndak mundut. Yo ngerti Mbak naik sini es kok. Iki. Nek kabeh iku. Ndelake, lan tetep kok kok kira. Blok, blok, blok. Ini opo kuwi? Iyo opo kuwi? Es nih. Kayak hero iku pemasak kowe, Wedi. Campurane. Jajan we. Iya. Ngerti. Dilanjut di rumah Mbak Puji pemirsa, beli jajan. Oke. Ini pemirsa sudah sampai rumah Mbak Puji. Atit. Ah, nak cepet Atit. Oh. Tangannya sing bagus oh. Nomor 3. Kok karo gula apa dia kamu? Nipen. Ati cek milih jajan ati. Nomor 3, Pak.
Dang, Mila. Tadi. Saya antri gitu. Dia mau ini. Minuman di Tario. Enggak apa. Tario apa kecil itu enak oke kecil itu agar-agar. Aku ya, wes. Wis kudu. Dene. Dene. Dene gak apa-apa. Kulo tip sing dudu enak coklat e. Kene ngono. Iki lho dene. Ibu ayo melok jajan kok. Nek bandut. Iki pas ndo to. Iki lho Dik. Bapak itu kok nang grebek konge. Lagi senengane konge iki. Jarum super apa jarum kucing nang iki? Jarum super. Ndang ndel apa-apa. Sing le iki ibumu melok njajan lho. Ayam pun. Pun. Santan, Pak. Nomor 3. Apa? Apa ini? Tik-tik ini macam. Sip dik. Gede-gede mulu, Dik. Nih, ada ini. 1, 2, 3. Ini telu setengah. Ini 6 ewu, telu setengah. Sampai 6 ewu, sama setengah. Sama setengah. Wih, dari jajanmu. Berarti telu papat. Yuk, kita pulang. Apa? Senin. 500. Sandal sing cilik kuwi. Nggo ibu. Nggo sikile sapa? Ati ibu. Ati sandal dhuwur lho. Ayo pulang. Mari kita sambil. Ya, Dek. Ya, pemirsa, kita terus menaik ke jalan oleh. Ya, nunggu nanti jajan karena aku mau berbelanja. Soalnya KPM buat cap jadi. Terus dimakan bareng-bareng. Terima kasih buat sahabat manusia dimanapun berada. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Mohon bantunya 25.000 subscriber. Mohon maaf sekali lagi katakan perilaku yang orang semua dari pemirsa. Mohon maaf yang sebesar besarnya dari tim manusia. Mohon maaf sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, dadah. Nanti dadah.